Atta kalian Rafa siswa SMA ingkang sampun menang OSN tingkat nasional lan saged mbanggaaken sekolah. Pak, aku sih orang nyangka padahal semenang bahasa nih. Iya, aku ya ora nyangka. Atta, Rafa, ini dhisik. Konten menawa, Pak? Minggu wingi kan wis menangake OSN tingkat nasional. Mula sekolah bakal nganakake acara seremoni kanggo rayakake kemenangane kowe cah. Oh, nggih, Pak. Iku acaranya badhe dimaksanaken dinten menapa, nggih? Acara iku bakal dilaksanakake dina Setu sesuk. Sekolah uga bakal ngundang wong tuane kowe cah loro. Oh, nggih, Pak. Matur nuwun. Yo padha-padha. Ayo foto sik ta? Foto, Bu. Yo, iku ratus banget. Lho foto. Wih, saya Rafa tuh. Rafa, lu ngapain kono? Ini udah sanggup aja. Kenal Rafa, iki ibuku. Salam kenal Bude, kalau Rafa langsung Ibu Atta. Iya, saya kenal Rafa. Dan di ibumu. Ibu nembe wonten acara enten kantor, dados ibu rawuh hadi telat. Walah, ya. Kak, itu acaranya apa wae? Aku sih kurang sholat bikin jadinya ada penghargaan sama kepala sekolah. Terus ada potong tulipan, wah pentasnya bisa sholat di sekolah. Pasti seru banget tuh. Iya ya. Apa? Ibu sampun bebas sama acara enten kantor panjenengan. Iya, itu wis rampung. Acaranya apa lekas? Bareng, Bu. Acarane sampun kawiwitan lan kepala sekolah nembe ngaturaken sambutan. Sekolah ngaturaken matur nuwun amargi Rafa lan Atta sampun mbagakaken sekolah ing kancah nasional. Monggo kita tepuk tangan kagem Rafa lan Atta. Sumangga Atta kalian Rafa maju ing ngarep kangge nampi piagam penghargaan. Kula kalian Atta ngucapaken matur nuwun sampun dibimbing kalian Bapak Ibu guru sehingga kula lan Atta saged lolos OSN tingkat nasional. Nalika Atta lan Rafa maju, ibune Rafa kalian Atta ngobrol bebarengan. Kurang betul nyangka Bu, menawi Atta kalian Rafa sudah pikantukan juara USN nasional. Nggih, Bu, kula nggih boten nyangka. Alhamdulillah nih Bu. Nggih, Bu, alhamdulillah. Kalian penjelasannya seperti Dumugi pentas seni, ibune Atta lan Rafa pepanggihan kalian ibu kepala sekolah. Kalian ibune Rafa kalih Atta nggih. Nggih, Mas Bu. Nggih matur suwun. Ibu, kula ngaturaken matur nuwun menawi putranipun panjenengan saged pikantukan juara OSN tingkat nasional. Ini Bu, matur nuwun sampun bimbing putra kalian Rafa. Mugi-mugi salajengipun saged mbagakaken sekolah. Boten matur nuwun. Nggih Bu.